Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqala al-khamisa asyrata. Utai makalah kang kaping 15 an Abi Bakr Siddiq. Sangking Abi Bakr Siddiq radhiyallahu anhu fi qouli ta'ala zuharul fasadu fil barri wal bahr. Zuhara pertelo apa al fasadu apa kerusakan. Ning donya kerusakan wis ketok, nak cara makna lahire fil barri ing dalam daratan wal bahri lan ing dalam segara. Donya ku zaman dhisik wis rusak, segarane yo rusak, donyane yo rusak. Daratan yang rusak, segera itu rusak. Kalau ada sopo Abu Bakrin, ya Abu Bakar yang sohibi Rasulillah, ditafsiri dalika. Yang dalam nafsiri mengkono-mengkono dawa zuharul fasadu fil barri wal bahri. Oleh nafsiri ngeten, al barru utai barang sing daratan, gua iku alisan iku nisan. Wal bahru utai kangka seluk segoro, gua al kolbu. Jadi cara Abu Bakar namanya ini zuharul fasadu fil barri wal bahri. Zaman akhir wis rusak, cangkeme wonge yo rusak, atine yo rusak. Dadi jare Abu Bakar manani napa? Al barru wa al lisan wal bahru wa al qalb. Dadi zaman akhir donya wis rusak, cangkeme yo rusak, atine rusak. Fa idza fasada, mongko nalikane rusak apa al lisan wal lisan. Misale bisa bi kelan biasa misoi masalan kelan umpamane. Bakat mongko nangis alaihi ing atase lisan apa anufusu apa pira-pira ati ail ashosu dikse pira-pira ashos cara ki kuna maknane jumlegere wong ngimbani adama sange bani wa idza fasata lanalikane rusak apa alqalbu ati riya iklan riya riya ngetokno amal ora krana apa masalan kelan umpamane bakat mongko nangisi alaihi ing atase alqalbu apa al malaikatu malaikat. Kila didawono apa ngene? Al hikmatu te hikmah, ulama dhisik nak mikir ya aneh-aneh. Al hikmatu te hikmah fi anna lisana ing dalam satemene lisan cangkemmu kok mok wahidun kok siji. Iku tambihun ngelingno lil abdi maring kawula fi anna ing dalam satemene abad la bali rasa cukup abad ayata kalama. Yen to ngomong sapa abad ila fi ma kecuali ing dalam perkara yuhimmu. Kang pentingno to kang penting apa ma abad. Wa fi khairin ana ora kena ngomong kecuali dalam kebaikan. Jadi lesan mbek pengiran digawe sitok. Mung sitoke dosane akeh. Wong nak akeh malah pikae apa. Ulama ya kok kober mikir ngono. Kene apa kok lesan sitok? Perkarane sitok wae cangkeme ra karu-karuan. Lha wong akeh wah ana demo malah ngrameni. Cangkem sitok enak protes ngrameni apa meneh cangkem. Eh bojomu cangkeme sitok geger, cangkeme akeh ngamuke malah tuntas. Ayo lesan digawe sitok perkarane ben gak ngrameni donya. Sitok wae napa? Ya. Ana wis tok diwet-wet mau ngomong sing apik. Dadi barang sitok diwet-wet mau ngomong sing apik. Nah iso. Ora iso ya sai-sai-sai. Wakilan dijawab napa ngene li analisan adzakir fi kulli lughatin kana dzikru lil mazkurul wa'd. Wakilan dijawab napa niki dawuh ulama-ulama. Li analisana karena satemene lisan adzakira kang eling Allah. Fi kulli lughatin lan berbagai bahasa. Kana ono iku apa dikana iku ono apa diku apa ilinge lisan utawa barang sing disebut lisan iku lil madhkuri kete barang sing disebut al-wahid kang siji wa wa ta al-wahid iku Allah taala iku Allah taala mestine lisan sing cita iku go nyebut dat sing cita ngene iku apa subhanahu wa taala wa kadzalika lan iku kaya mengkon-mengkon lisan al-qalbu ta'ala. Nah sampean ngaji mek kula sing seneng kula nggih kudu seneng. Piye-piye baro kae ngaji mung nyebut hukum-hukume Allah Subhanahu wa taala. Ana ngaji ku penting. Kados kula niku urip 24 jam. 24 jam sale turu 8 jam, alhamdulillah 8 jam ku gak ngomong maksiat. Mergo turu 8 jam artine gak ngrasani 8 jam. Nggih kudu syukur iso turu. Terus misale ki biasa sumpek, alhamdulillah nglalekno sumpekem 8 jam. Artine melek. Malah itu paling penting lisan itu dinggo batas Allah Subhanahu wa taala. Lisan sing wahid, mazkure ge wahid. Mazkure sapa sing dieling-eling niku bahwa Allahu taala. Ini cara pikirane tiang-tiang tasawuf. Dadi lisane sito, sing dieling-eling di barang sito. Nggih. Wa kana dikuhu lil mazkur al wahid wa huwa
Allah Taala. Wong wajan wong tasabu mulai dari Imam Syafi'i. Lau au soro julun mali li nopo li akan nas. Umpamono wasiat dunia aku kayak no wong paling cerdas neng dunia. Niku cari Imam Syafi'i. Uktia li zahid. Duwe iku dudu kan wong sing suwe. Kok cari Imam Syafi'i cerdas-cerdas wong iki wong nopo? Suwe. Ora suwe zaman akhir sing wong sing muka pintu ribut maksudnya suwe. Dudu ulama. Jadi cari Imam Syafi'i umpama ana wasiat, dunyane wong kon ngekekno wong paling cerdas ning donya. Aqlun nas. Niku kon ngekekno wong nopo? Wong nopo? Suwe. Ya sumpet tenang. Soale ana wong zuhud kok kaya dhuwit sak miliar. Wong iku ulama misale. Pikirannya paling tiga masjid, gua pondok, gua tiga berjuang. Ya pokoknya pikirannya mesti ilah Allah. Kodeknya mesti wedi hisab. Mau duit mina Allah, mesti ilah Allah, mesti wedi hisab. Bukan orang rajin buat wala. Menarik sak miliar terhadap tibaan maksiat. Bukan isak juta, gua jadi alat. Nampak mak? Maksiat. Jadi gua serap bakat soleh. Duit sak miliar malah duro. Gua isak juta, gua tiga nampak. Lagi mula nak keluar gumun, nak ono konser dangdut, seng wongnya blodor-blodor, tiketnya mau selawe, kadang tak tangis yang melarat-larat. Dah iyo duit lagi selawe, gue tiba maksiat, tu nak duit satu juta malah kelakuannya kaya apa? Selawe cewek, gue kan mau kena gue delok dangdut, duit satu juta, iso tukur ini. Kadang-kadang tak tangis yang melarat-larat, ya Allah, wow, jenengan sepurane sing gede, dimugi duit sithik terus. Jadi saya di loto, nak duit kakean iso macam-macam pikiran. Yo tuku ramai sih haram, gue pikiran kok elen. Tuku kan, tak tuku ya tak rapi kan iso gue, jo tukang suhuton rapi. Senarai kok suhuton. Kau nong soleh, gue kurang ajar. Yo nong soleh kurang ajar. Gestor pulon itu, ya itu dididik wakai. Woi, iso tuku londe-londe. Ya kok sakit kok iso kuwi maksudem. Dadi londe mergo ora dibujuk, sekali dituku dirapikan dibujuk. Lah iku nak kiye 100 wis tuku kabeh. Rabi papat kabeh iku sing ilangi piro? Oh, dasar kiai mantan kok iku. Ku tekem cek ngeresih. Yo cerita ae, Gus. Cerita kok amuk. Saiki yo dhuwe cek sithik. Tapi wis direncanakan. Tapi kalau ngundang aku berarti orang kasil. Rencana aku diutang dia. Kasil kok semua apa sakat dengan tak utang. Santai nih kok orang utang. Jadi uang nak parek pangeran. Kadang kalau yang nangis tenan ya. Ono uang di duit mas lawe. Kadang tiga tombok judi. Lewo. Jadi selawe. Uu tombok judi di ruangi ngontel gue lek togel. Lewo nak duit miliatan moro Las Vegas. Tomoro Makau. Paham ya? Lah iya cek pintere pangeran iki tukang maksiat kek dik 20.000 kuwi duwe miliatan iso tok. Padha wong saleh yo ngono. Di dhuwit 10.000 lebokno masjid. Umpama 50 juta kok Mustofa yo dilebokno masjid haram. Sakit tenan Gusti nek kawulane jenengan saleh. Bisa nemu nyumbang masjid di sono iso. Cara sugih saged nyumbang masjid napa haram. Tapi apa beso apike tok kono-kono wae. Dadi mulane didik sithik yo sing syukur nggih. Mergo umpama dhewe mu akeh ora tobok togel moro kono makau opo napa Las Vegas. Boleh tram riko. Mulane kowe eling-eling yen nafsuka mati ya tuka farfuk. Mulane kula suwun sanget. Wes sa sampean anut kula mawon. Sugeng nek saleh meranut rapo. Wong enak ndarani raimu napa sing ngilu. Niki rai sing kula damel sujud. Wis sajnan to kowe sujud mesti dina ping 5. Tangan niki tangan sing kula nggih sujud. Sikil niki sing kula gantek pas salat. Sampean jangan pernah menstatuskan diri Anda atau anggota tubuh Anda kecuali ilallah. Mergo wa ma khalaqtul napa? Jinna wal insa napa illa liya'budun. So jin kabeh iku mung krana ben ibadah. Artinya semua fisik kita, orientasi kita harusnya semuanya ibadah. Bahwa kita manusia kemudian terpleset, kadang salah, itu sederhana manusia. Tapi itu tidak jadi diri kita, tidak orientasi kita, tidak identitas kita. Mari kalau bolak-balik ngomong, mlebu swarga itu gampang, angel mlebu neraka. Mpun angel dulu.
Wah sopan titeni. Tak kerangan dalam warung titeni nen rokok bes wargo. Wah gampang lebih nopo wargo. Kok buatan gampang bes wargo. Satu kita pegang kuncinya. Spiw diwarai nabi miftahul jannah. Lai lai. Melebur rokok wangel. Kira gue kunci deh kok melebur biar cara. Mengenal sebenarnya kon melebur Imam Malik. Siapa? Malaikat Malik. Mau melebur rokok. Bagaimana bisa saya ada bawa kunci? Suwargo gue serok kunci ini. Gampang di melebur gue kunci be orang. Kunci. Terus kedua itu alamat kita. Alamat kita ini di surga. Nabi Adam tuh lahirnya di surga. Itu rumah kita, alamat kita. Mbak nak bam setan lahirin kotor. Selajinnya bam itu cinten. Nabi Adam itu lahiran surga. Jadi kita punya kapling di surga. Kita punya sertifikat di surga. Iku warisan kita. Kurang apa nih? Neraka ora ono sing nek ora gawa kunci. Tapi ono bapak sing jaran ora ngono Gus maksude. Neraka ora ono pintune. Dadi mlebu kare bludeng. Aku jawab yo kowe wae ora usah aku. Pikiran kowe eleke ngono. Jadi alasan neraka ora usah apa. Pintune. Dadi terus waran. Dadi ra Mustofa liwat terus bapak. Wah, anak kiai sing mikir ngono ku wong anake dandoni abdi iki apa karek nyangkane kawulane. Yo kowe wae aku meneh kok aku moh. Kok penak. Malaikat iku mesti duwe nalar. Jadi ketika kita nggo kunci swarga, lho niki kuwi nggo kunci swarga mesti dituduhna alamat swarga wong ngene kunci swarga. Lah nek ora nggo kunci swarga. Mulane mlebu swarga iku gampang. Mungkin rokok orang angel biasa selamban pikir. Wong rokok itu suh tua. Bukti nak apa bentuning gue itu dilebok non rokok. Kita sebagai mukmin wong sing status dasari rodi awau anhu. Wong sing rito be pangeran. Konsolat yo seneng. Konsodako yo seneng. Be ulama yo seneng. Misalnya orang pati soleh be wong soleh yo seneng. Pokoknya anak ini kita jadi wong mukmin itu seneng. Rodi itu billahi. Kalau mau rido, mau senang dengan jadi pangeran mobil islami wabi muhammadin tapi ya wa rasulullah wes kalau anaknya senang, suarga itu kan senang neraka gendune Allah, mestinya kita belas, aduh kan neraka kalau yakin, asal mu'min tenan itu aneh mau neraka mulai kalau sudah siap tenan tidak sampai aneh neraka pasti aneh tenan, bisa mau neraka barang itu apa karena kecuali kesukaan apa sok kok ngerti-ngerti dilebok ya mbok ora melok. Aku lho mboten purun yakin. Wis tak rencanakno tenan wis iku gak habitat kita. Mulane kula gadah kitab kabeh sing wali-wali sing alim-alim. Di antarané ono manaqib Aisyah Siddiqiyah. Sarifah. Dene rencanane apik tenan, kula cocok. Awas neraka nek wani ngobong aku ya. Rokok sebenarnya tak tantang. Nak kanca aku mlebu rokok tak tantang. Gen rokok ora sopan. Iki kalimat la ilaha illallah. Iku yo makhluk ya Allah. Wani ngobong kalimat tauhid. Wong kok eleke ngono mesti makhluk kok. Jadi orang-orang wali dulu itu enggak kebayang. Saiki kalimat hakul kalimatu haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut. Saiki rokok piye-piye iku makhluk. Makhluk kudu wajib sopan ambek pangeran. Ya kok wani ngobong kalimat la ilaha mulanya normal ya, mulanya Nabi ketika muka syafah ngendikan mangkola la ilahi lakwah dakholal logikanya gak masuk akal, bagaimana mungkin rokok sing makhluk ngobong kalimat thayyibah wani rokok, nak rokok wani ya elek tenan mestinya rawani, mulanya ngendikannya Nabi wa inna naro lam takul atharo sujud rokok rawani, mangan bekas-bekasnya normalnya tapi masalahnya sujud itu ora ikhlas lah sehingga kalimat tauhidnya protol lah itu semarain rokok paham ya? Kok guyu-guyu rokok itu terang dong asal gak protol gak wani tak jamin ayo jutang bahan atau ben ngelupin rokok tapi syaratnya tauhidnya merasa apa? Kok sebenarnya takok cara ini ya? Semua ngelak elek senangnya takok barang gampang kok takok neraka itu apa sih? Neraka itu makhluk. Mari si dinali tahu nama balik ngaji di masjid. Cerita dahsyatin neraka. Neraka itu ngene-ngene. Neraka itu panasnya pada karo pitung pulau. Pitung atas berapa? Pitung pulau atau atas? Double panasnya. Gak sing kabar-kabar itu. Pitung atas berapa? Tahu berjajal berapa? Pitung atas.
Wong nak bakat rokok do hobi nyimak ya apa? Sayyidina Ali liwat. Liwat dimagi-magi. Mubalek elek, balik geblek. Sayyidina Ali nyerwangi keras. Atakjisu, kalau aja apal redaksi ini. Atakjisu an wasfi makhlukin mislak. Balillahu a'zamu akbar. Mubalek elek, balik geblek. Nyifatin rokok kok dasate ngono, seakan-akan rokok itu akbar. Sesuatu yang besar. Terus wakalikuha akbar. Yo sing gawe rokok iku sing luwih gedhe. Wanin rokok mbek sing gawe. Mboten wan. Lha yo nyifati apa wae. Kena ngaji ku wong jak nyifati apa, ana apa iku akbar. Kok malah nyifati rokok? Rokok iku makhluk. Makhluk iku mesti to. Tak wanekno kowe ben wanin rokok, paham? Oh, tak didik ben rokok sing wedi kuwe. Paham ya? Tapi aku yo ora ro. Nak rokok mbek kowe semangat ya ora ro. Tapi nak mbek kula tak jamin gak semangat, yakin ya. Ayo sapa sing minat? Jadi wong sing wali-wali kok Sayyidina Ali nak ngendikan atak jizu an wasi makhluken. Bukti nak rokok dhaif ku gampang. Ya misalnya muannas itu ifah. Saya ingin rokok jari panas yang ngono. Ternyata Mustafa melebu mau kejet-kejet. Nanti atusan tahu dia kejet-kejet. Nyatanya ra iso mateni. Lah yo mletene ngono rokok kok mateni wong sitok ora iso. Kuwasa ndi? Kuwasa Allah Subhanahu wa taala iso gawe kehidupan ning ning rokok. Yo to ora. Mulke tau mikir ngono ora tau. Lah iya berarti rokok gak canggih kan? Mbok nak kok nyek terus neraka semangat golek kowe ora. Tapi apapun iku ki percaya wae mek dewe wali-wali kados Sayyidina Ali kados Aisyah Siddiqah ya bapak. Normale iku mangko la ilaha illallah wa dakhalal jannah. Logikane gampang, neraka iku mesti tunduk be Allah. Bagaimana mungkin neraka wani melibas kalimat la ilaha illallah. Den kalimat iki kadung terpatri ning atimu. Piye-piye ning atimu? Sampai dicemplung nang neraka ana kalimat mesti neraka iku ora wani. Lah mulane wong nak bakat mlebu neraka sedurunge mati, la ilaha illallah dicabut, imane dicabut. Ben mlebu neraka iku gak ana hambatan. Lah iya mulane terus wong diorientasi mati husnul khotimah. Sampai ana ngendikan apa mangkola, mangkana akhiru kalam la ilaha illallah dakhalal jannah. Mulane wong kon nutup akhir kalame la ilaha illallah. Pokoke orientasi selagi ana la ilaha kudune mlebu neraka iku ra iso. Lah sing dikuatirno sul khotimah piye? Mergo ning donya iku ora pati orientasine apa sepanaku. Mengalami ilallah wa billah, wes pokoknya udah tuh ma'allah wa billah. Mesti ini rokok itu rawani, kok melihat itu temen rokok wani ngopong kalimat. Nanti kita milih di bun rokok bos warko. Lah, ayo kita jawab bun rokok bos warko. Nampen pengalaman ya loro-loro deh. Kemana-mana gue bawa. Kita ayo pengen petualangan. Nah, iso mlebu ora iso metu ku apa. Wong jare Abu Hurairah iku neraka iku wong diceplungno, iku wing-wing tok ngisor ngenteni 70 tahun. Saking jerone. Neraka. Padahal wong ceblok kok komares tok bumi iku mau butuh waktu sekian bulan. Nek neraka gak butuh piro? 70 tahun. Wah, iku munggah guys kangelan iku. Ya tapi mau. Iku nak kowe munggah dhewe, nek apa sing ngresakno ya wis langsung selesai. Piye-piye neraka iku kalah gedhe mbek apa Subhanahu wa taala. Mulane Sayyidina Ali ngamuhe mbalek bentuk, nyifatin neraka, antin neraka canggih ngono. Zat sing gawe neraka luwih cang, luwih cang. Amalane sing bener ya salat iku. Salat ku nyifati hebate apa ora sifate neraka. Misale nyifati Allah, Rabbana lakal hamdu. Jenengan ku sinten? Sing hamdune ku mil usamawati. Wamilul ardi, muji jenengan itu sak kebae langit, sak kebae bumi. Nek cek kurang kathah Gusti, wamil umasih tamin saim batu. Lan kebae napa mawon terserah jenengan, aku kurang akeh. Woi, ku wali tenan, tapi kan salat ora mbok jiwai. Salat oh ngapa ngopo karbu. Gayane tahajud tapi mau ngapa kula serah. Kula nu jarang tahajud, tapi jarang kula mbek sampean sering cek mandi tahajud kula. Kualitasnya benten, napa? Ngen kula kualitas prima.
Tahajud. Ya, tapi apik tahajud terus ra kualitas ra tahajud tambah elek kan. Juga le mobilku ra apik kualitasnya elek. Wis ra elek ra duwe kan tambah elek meneh. Salah elek lah nak duwe. Dieling-eling iku dadi kena apa Quran iku sering nyifati apa nahu ala kulli syai'in qadir wa kana wau ala kulli syai'in muqtadi. Mergo kabeh swarga neraka sing hebate ngono iku kabeh kalah mbek apa. Allah kersane kita dadi kawula sik iku fadhuli fi ibadi. Engko nek wis dadi kawulane Allah lagi wadhuli. Mpun nangan to. Swarga neraka tetep makhluk. Makhluk iku gampang ditaklukno. Hubungan kita ya namung kalian Allah. Mulane nek salat Allahu Akbar. Neraka kaya ngono sanggihe, kaya ngono dahsyate, ora iso ngalahno kula Gusti, wong kula bersama jenengan Allahu Akbar. Mane kula gadah donga saking Nabi Khidir, saking ijazah ulama-ulama tok Nabi Khidir. Udungane gaya tenan. Di antara dongane ngaten bareng muji-muji pangeran wa inna lanahliku wa anta ma'ana ya Rabbi. Dan kita ndak akan rusak selagi engkau bersama kami. Lan iki sebab api mlebu neraka yang ngono wa inna lanahlik wa anta ma'ana. Selagi nek kula cek bersama jenengan lanahlik wa lanahlik. Kita ndak akan jadi orang rusak. Ya kata selatah zan innallaha nabu.